Edi ditimpali malih wonten mriki. Ngendi? Giripeni. Ayo, acara apa? Jurang Gompal. Apa, Pak? Jenengane? Kowe iki ora aku le semelang kowe iki nek omong clap-clup kuwi lho. Kowe ana sing ra trima kowe kroyok wong semene piye ya? Mumet ya aku lah, biyen zamane sekolah pedalangan ki jenengane buta-buta cakil barang ana Junang Gempal, ana Grompal giling sapa lah. Ya, kuwi jenengane jenenge anu Gunung Gempal. Gunung Gempal. Gunung Gempal Giripeni. Gunung Gempal Giripeni. Pates Kulon Progo. Gunung Gempal beda nek ana panganan ya ana jenang gempal. Jenang gempol kae. Oh beda meneh ya. Ora gempal. Sirahmu gempal kuwi iso. Ya Nes. Neno neno neno. Ya. Saben bengi nyawang ko genjlengke Mas. Gamelan saben dina ditutuki ngene. Gamelane kuwi nek iso omong wis muring-muring terus kok. Iya. Anggere weruh wiyaga mak glibet ngono iki menungsane iki. Heeh. Ya jejere yen mamajang. Monggo. Yen mamajang mung karo janur kuning. Tak tonton saka kono aku teko mau ki batinku lho sida ora nganggo panggung to. Iya. Nek dalan kono iso sejajar lurus. Bareng aku mara dene kok wulun jeglong kene iki jero panggunge semeter luwih iki pisan. Lah iya. Malah HP-ne ya kurang dhuwur sithik. Iya, nanti pas ngepres padha karo dalan jaba kono. Iya. Kembang wae ya Mbak Ika. Kembang wae weton gunung. Ya. Ya, ki ya entuk ning ya jane ora apa-apa no. Ya, sugeng Dies Natalis Universitas Janabadra, salam kagem seluruh sivitas Janabadra lan PWKS. Saking mahasiswa S3 Sorbonne Paris, Prancis. PWKS cabang Paris. Oh iya. PWKS ki elok lho, tekan Paris barang lho. Mbuh sing ngurusi sapa aku ya ora ngerti. Iya, ya wis menganggep dhewe kok dhewe Mas Adi mahasiswa S3 Sorbonne. Nek Sorbonne iki maca nek Prancis piye saiki? Sorbong. Oh, Sorbong. Sorbong ngisor ngebong. Ngeril ta jenenge. Yo, jejere. Pacitan Sorbong. Ya aku ora iso basa Prancis kok ya. Ya. Pacitan. Enggak dijenggleng ini nek. Weh, lali. Ayo mikir apa-apa iki sok lali. Dadi kelingan nek nang omah aku. Piye? Iki pas tak tinggal lunga bojoku, ra sida dijenggleng, Mas. Balik meh lali aku. Iya. Iya. Pacitan serwi Kapan meneh sowan ning Kulon Progo? Lali aku nok tanggale ning Galur ana nok. Iya. Ranjapan Bratayuda. Oh iya, Abimanyu gugur. Agustus nek ra September. Agustus ketoke, tanggal 23. Heeh, pas kuwi. Ranjapan. Iya. Ya terus panas. Yo Mbak Rido. Panas udan. Ya di Parian anu kagem Janabadra, selamat atas terbangunnya gedung 4 Janabadra di Wates kene no. Yo, yo monggo. Ya, selamat ming selamat karo Janabadra. Heeh. Sikile papat ngumpamane. Ya. Ya. Ke bandara. Ke bandara. Naik pesawat. Naik pesawat. Terus kampus baru Janabadra. Iya. Semoga mahasiswanya terus meningkat. Sip. Wah, ngene iki lho, parikan ngene iki iki entuk nilai plus saka Pak Rektor. Sindane sapa kae sing parikan apik kae? Agnes. Wah, wis wis ben nengke wae. Ha iya. Yo jejere, ayo Orisa. Ora ming parikan kok ming gemah ripah lo jinawi. Yo. Mangga. Ayo ben mikir. Ada bunga. Apa? Ada bunga. Ada bunga. Bunga diem. Enggak. Oh iya bukan, bunga. Bukan. Ada bunga terus? Cuma satu. Cuma satu. Kampus baru Janabadra. Iya. Semoga semakin maju. Nah, iya. Kurang berpikir nek ming maju karo semoga bagus ngono kae wis. Ya. Semoga mahasiswanya semakin meningkat dengan lulusan yang bagus dan berakreditasi. Ini jenenge gelem mikir. Ayo Ika. Ya. Beli semangka. Beli semangka. Dua jumlahnya. Dua. Dua lulu. Ya. Kampus Janabadra. Iya. Semoga makin berjaya. Semoga makin berjaya. Iya. Kaya cet. Tak apa-apa, ayo wis ngono kuwi tergantung cara pemikirannya kok. Saya ndono mesti saya elek, saya elek kok. Kaya rupane saya kluwus, saya kluwus. Iya. Ayo Elisa. Ada kobra. Wah iki. Tak uncali busi. Loh. Ya ora apa-apa. Terus semoga mahasiswa Janabadra. Iya. Saged dados pemimpin di segala instansi. Wah, bagus kuwi, cita-cita yang bagus. Ya, jejere meneh Rido. Ya. Basa ngapak ora apa-apa. Ya, sinden saka kulon sih. Aja udak. Aja. Apik-apik kuwi jenenge mringgakno becik karo sesamane urip. Ora apa-apa. Nang ngarep latar. Nang ngarep latar terus. Semoga kampus Janabadra. Iya. Maju tak gentar. Oh, ya ape maju tak gentar membela yang benar. Terus jejere. Wes mripate do ting pendono iki wis mikir iki. Sesuk suatu saat sekali-sekali wiyaga ah ya. Heeh, genti wiyaga sok. Ndak ming sinden terus. Jajal wiyaga ki ketoke ndas-ndasane apik-apik ning isine mbuh. Ayo anu yuk. Numpak Vespa. Numpak Vespa. Ayo. Le numpak sikile megar. Loh, maune basa Indonesia kok dadi basa Jawa piye? Numpak Vespa, Pak. Hah? Numpak Vespa. Oh, tak kira nek naik Vespa. Numpak Vespa, lek numpak sikile megar terus. Gedung anyar Universitas Janabadra. Heeh. Tansaya kawentar. Apik, tansaya kawentar. Ya. Wis kae mesti dibayar ayu kae sing keplok. Iya. Iya. Nek ora ya warga pengasih. Iya. Ayo jejere. Iwak sepat. Gah aku nek binerkan Gusti Mol. Mboten ya, Pak. Ya. Kok mesti dibedheki lho. Ayo salahe aku iki nang ndi-ndi meng mugi-mugi binerkan Gusti. Ya mboten, Pak. Liyane wis sami mboten dunekke. Ayo ayo. Kula dunekke terus to. Ya ora usah nangis pangku kene. Asale kaya arep mewek-mewek. Mboten, Pak. Mboten, mboten. Aduh, lali. Iwak sepat. Iwak sepat. Cilik-cilik iwake. Cilik-cilik iwake terus. Kampus Janabadra papat. Heeh. Mugi mahasiswa kleru. Mugi pinter-pinter mahasiswane. Ya pinter apik-apik. Ya jejere. Ya ora sing pinggir dhewe kae nglalu. Ora dicakepan terus. Ah. Gluduk. Ayo. Ayo yuk. Nuntun Honda. Wih, nuntun Honda terus. Nuntun Ngonda. Oh. Ngonda, nuntun Ngonda terus. Tekan Wonosari. Tekan Wonosari. Wah, yo tenan sempal. Mumpluk iso. Nggo mlaku suarane kok kok kok. Mugi kampus Janabadra manfaat kagem masyarakat Giripeni. Oh iya, tekan Wonosari Giripeni ya. Ya ora mung Giripeni ning semuanya masyarakat di seluruh Wates terutama. Ayo yu. Ya. Sik angel mikir. Ah iya, aja do didelokke, aja didelokke ndak. Malah kisruh. Ning Jakarta ngandel ora. Nonton bal. Wah. Sinden gaul kok ya. Ah iya. Ah iya sinden. Nontonane bal. Sinden milenial ki nonton bal. Kancane do nonton sinetron kuwi nonton bal. Terus mugi Universitas Janabadra semakin menginternasional. Wah, iki malah jos iki ya. Semakin internasional. Wah, pinter. Kene ya do gelo. Wah, aku mau arep kowe. Ora sida. Iya, ya. Malah ming cekak malah ming maju. Ya. Ana Sudan. Yo, jejere Mbak. Ayo Mbak Ayu. Kanca-kanca, yuk pihak penabuh. Misowa kaping gunung nadyan nadyan waton sarata Nggih. Saking Jepang bucange nyuwun tak enteni ingkang nyekar Mbak Orisa. Oh iya, saka Jepang mak. Heeh. Arigato gozai. Apa gitu? Daimatu. Daimatu kuwi merek sandal. Ora iso kok ya. Oke lho sing saka luar negeri saka Texas ya ana. Ya. Saka Jeddah Arab kuwi ana no. Eneng sing nganu nyuwun. We kandhani kok. Oh iya, Mas Sugiono. Salam sukses untuk Universitas Janabadra, sukses selalu untuk Pak Seno dan keluarga besar warga Laras dan PWKS dunia. Sugiono, Jeddah, Arab Saudi. Oh iya. Kula dangu wonten mriki. Heeh. Wah, matur sembah nuwun. Kula Doni PWKS. Oh, cedhak iki Gunung Kidul. Wis ben nengke wae. Ha iya. Iki senengane pilih sik ngono do muring-muring lho Mak. Oh, HP loro muni terus no. Iya, waduh. Ana sing takon Mbak Tatin teng pundi? Mbak Tatin menika Kang Mase ndalang. Oh iya. Dadi mesti nderek Kang Mase nek bareng karo Kang Mase no. Oh iya, heeh, ora apa-apa. Ya. Monggo terus Mekah selalu memantau. Waduh, matur suwun. Dek cak inomane. Kurang siji. Ayo yu, inomane. Inumane banyu bening. Ya, ya yu. Dek jaman Mbak Prastiwi monggo. Dek jaman berjuang jur kelingan E o a a o e e o a e e o. Ah, betul. Yo. E o e a e yo. Ya. Nano Jarene wis menang keturutan sing e o a a o e e o a e e o. Yo iya sing ngandeng-ngandeng. E o a a o e e o a e e o. Yo. Oh, maesu. Oh. Ya. Sokor. Ha iki engko anu dandute digawe kaya sik Maduronan kae. Ndong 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 ning kur. Ya. Ngono ya, Mak. Heeh, yen rada beda no. Aku kendang anu, aku kendang sing Banyuwanginan. Oh iya. Ya. Ya. suwun. Iya. Kurang kemrempyang suarane take. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Matur suwun ki mau wis diaturake caping gunung sing nyuwun saka alumni Janabadra sing lenggahe ning Jepara, Pak sapa mau. Pak Eko nek ora kleru, iya. Nek ora kleru asmane kuwi no. Iya. Ya dilanjutke, ya. Ana pamundutan pirang-pirang. Heeh. Sambung wanci dalu ki ya panyuwunan, sesideman kuwi ya akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Terus mau ana panjenengane apa Pak sapa mau ngersake gubuk asmara iki didhisikke no. Ya. Saka bapak sing ngasta ning Janabadra sajak iki ketoke. Ya. Panjenengane Pak Kawijan Dwijo Sumarto. Ya. Karo Pak Suhardi Gunung Gempal. Oh, piyai kene no. Ya diaturake, Mak. Monggo. Sing kepareng nyekar gubuk asmara sapa? Panjenengane Mbak Orisa. Ya. Mbak Orisa dhisik. Heeh. Karang ki sok kleru lho no, Mbak. Nggon aku ki Orisa karo Elisa ki ana. Dadine ana sing sok salah sebut, ana sing sok salah persepsi. Ya. Ayo Mbak Bumil. Kok Bumil? Ibu hamil. Oh. Lagi hamil, lagi hamil ora apa-apa. Heeh. Goleke tukon popok. Ha iya. Karo bedak. Iya. Popok dereng, Pak. Ya urung karang isih lagi pira rong sasinan paling lehmu hamil iki. Iya. Urung ketok. Ya diaturake engko ndak Ika iki kepengin lepas saka gubuk asmara. Iya. Bola-bali anggere sik nyenengi gubuk asmara Ika terus mula dhek wis pengin aja engko bengi muga-muga aja gubuk asmara. Iya. Mula diganti kowe. Heeh. Ya, Mbak Orisa, monggo. Nyingkar nyingkur apa ora pengaruh karo bayine ya Mak nek saben bengi dijak melek ngono kuwi. Justru bayi iki prihatin. Oh. Bayi prihatin anggere mbokne le dandan ayu, wah kuwi anake lanang. Oh. Angger mbokne le dandan kuwi elek, mongko klumbrak-klumbruk, ceroboh anake wedok. Oh iya. Niki lanang napa wedok, Pak? Wit lanang anakmu. Oh, lanang. Kowe nek dandan apik kok lanang. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur Nena lingasam yen kemutan Neno neno lelampahan kang kawuri. Ya. Ya. Tresno tulus nadyan neng gubuk asmara. Ya, monggo. Neno neno neno. Monggo. Yen liwat aku kelingan gobak kae biyen tak leren neng cagak kebak tulisan warna awan pandangan sing tunde. Ya. Nano neno. Yes. Catetan sajrone ati. Catetan luntur kaya Op. Ya. Aku Ae ae. Ho a ho a. Was. Ae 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 ho a. Blaku tak blaku tak. Tak tak tak. Ho a ho a ho a ho a ho a ho a. Aku kelingan, aku pegae Sesuk meneh nek sesuk sesuk bengi utawa sesuke bengi nek pentas nyanyi rasane megal-megol rasah tenanan. Oh, mboten tenanan. Ya, wetengmu ki sono bocahe ngono. Meneng niki ngeten niki. Ayo sithik wae ra. Ngeten niki, Pak. Kok ngeten iki ngeten iki. Aku ki nek weruh wong megol ki memeng. Gayamu ora. Dadak dipraktekke ngeten iki ngeten iki ora. Wis pokoke sak manut kowe aku. Iya ngono ya. Matur suwun Mbak Orisa sing wis kepareng ngaturake gubuk asmara. Ya. Ayo genti Elisa or karo Salaso lah iki sing Mbak Elisa iki sing di mau ket mau dibengoki karo priyayi. Ayo Sa, Elisa. Ya ya. Nah. Wis mulai ya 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 cacar cacar ngono wis. Halo. Sekian dalu sedaya mawon. Nggih. Wah, jan saiki wis mulai pinter. Ya sugeng dalu sedaya mawon. Ya, aku pisanan melu ning Jana Badra isih petuk. Jana Badra. Jana Badra. Jana Badra, Jana Badra ora. Jana Badra. Nah, Jana Badra aja digawe O, tetep Oke. Jana Badra. Jana Badra. Heeh. Isih petuk ya, Pak. Nendi? Pertama biyen Neng- Oktober itu tahun lalu. Neng pingit. Iya. Ayo, Pak. Itu kan fenomenal aku bilang dase rektor gitu. Oh, kowe Sekarang nggak boleh. Kowe ngelokke Pak Rektor ndase rektor. Wah. Ya zaman belum tahu, isih sinau. Ndase kampus. Dase kampus. Ning kae malah ana sing kepengin lho, Sa. Heh? Ya sarjana anu kok salah ngerti. Sarjana Wiyata kae ngundang kowe ya mergo keperanan ling ngunekke ndase kampus kuwi mau. Iya, nganti malah Maksudnya rektor. Pemimpin ngono lho. Pemimpin. Pangarep. Saiki wis reti mustaka ra oleh. Ah, wis paham mustaka. Mustaka niku. Mustaka masjid. Iya. Pak Edi. Edi sinten? Mustaka ya iso. Terus nek nganu nek Jawa biasa sirah ya ora apa-apa. Ya mosok sirah kampus. Ra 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 masuk, ra masuk. Oh ya wis mustaka kampus ngono wae Mustaka sakarepmu. kampus, ya. Rektor kok. Rektor Bapak Edi, Dr. Edi, sinten si Edi Penny. Ih, kurang ajar to kowe. Cocok lho Pak karo kelurahane. Apa desane Giri Penny. Dadi Edi karo Penny. Iya. Pak Katon Edi Dokter Penny. Insinyur Edi Sriyono kok Edi. Sriyono. Sriyono, Edi Penny. Edi Sriyono nganggo A apa Sriyono? Sriyono. Oh. Sriyono. Ah. Sriyono. Pak Edi ditimpali malih wonten mriki. Ngendi? Giri Penny. Ayo, acara apa? Jurang Gompal apa Pak? Jenengane Kowe iki ora aku wis semelang kowe iki nek omong clap-clup kuwi lho. Kowe nek ana sing ra trima kowe kroyok wong semene piye ya? Mumet ya aku lah biyen zamane sekolah pedalangan ki jenengane buta-buta cakil barang ana Junang Gempal ana Grompal giling sapa lah. Ya, kuwi jenengane jenenge anu Gunung Gempal. Gunung Gempal. Gunung Gempal Giri Peni. Gunung Gempal Giri Peni. Pates Kulon Progo. Gunung Gempal beda nek ana panganan ya ana jenang gempal ya. Jenang gempol kae. Oh beda meneh ya. Ora gempal. Sirahmu gempal kuwi iso. Apa sirahku gempal utuh ngene gempal saka ngendi? Iya. Seneng ya Pak iki bangunane anyar. Ada iki ning Kulon Progo. Westprok. Apa? Kulon Progo. Westprok. Westprok iki apa? Ya basa Inggrise sing keren kuwi lho. Westprok the Jewel, ngun the Jewel of Java. Ora tau lewat jare omahe Sedayu. Yo, nek lewat kuwi lho sedang gone Mbak Tatin kuwi lho ana tulisane the Westprok the Jewel of Jawa. Oh iya. Wah, Wis sak mengane cangkemmu sakarepmu wis. Apa cangkemku kleru? Ora Ora kleru Westprok kuwi Kulon Progo. Pancen yo Kencan. di masa milenial ini iki akeh wong nom sing ngunekke Westprok. Westprok. Ah. Wah, ya kudu keren dilit meneh ana bandara padake. Ah iya, Gitu, sesuk Pak. bakal ana Yogyakarta International Airport. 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 Iku mulang, Lambene. Bu. Airport. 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 As. Ra masuk. Wis kok kok mas golek dolanan cangkemku to kowe malah. Iya. Ya airport. Ya. Iya. Iki saiki pancene sepi ning kene kampuse, tapi sesuk rame bakalane. Bakale rame Berarti pendaftaran. ne cerdas iki Pak Edine ning kene. Kok cerdas? Ya iki ning kene kan lemah saiki murah sesuk larang Pak 5 sampai 10 tahun lagi. Saiki aku arep nembusi Pak Edi aku arep gawe kos ning kene pokok men jejer iki ne. Sesuk ben nek bolos gampang mahasiswane tinggal melompat pagar. Ya kok sik kok ancamanmu kok nek bolos ki piye? Iya. Ya, biasane Ya aja ngono bolos kok ya. mahasiswa. Ha iki malah dadi aset kagem Bu Lurah mau. Aset. Ayo nek sing betul. wargane duwe lemah cedhak kene iso digawe kos-kosan. Nah, Iki dadi pemetu. nek ra dinei diskon, kos-kosane dilarang ki ra apa-apa. Ha iya. Terus kok nek iso ana sing duwe pekarangan sithik dienggo gawe apa Warung. kafe. Iya, warung. kafe, Mahasiswa warung. mahasiswa kan seneng belajar dengan laptop kuwi dikai wifi wis. Ma, ben Ngombe nganggo. segelas patang jam le ngenteni. Yo, nganggo wifi cetha tukune mung kopi 5000, le wifi-an iso tekan jam 12 bengi. Ha iya. Mahasiswa ra modal nih yo dimaklumi. Soale ning Jonobot, salah meneh. Janabadra iki nek saka kabeh pas kok Aceh sampai Papua wong-wongane campur-campur. Iya, ya aja tok padake kowe jaman kuliah mbiyen. Piye? Nek kowe kuliah mbiyen pancen tuku wedang kopi 5.000 le tetek 5 jam. Ayo duwene ming kuwi. Tetek apa to tetek? Tetek ki tenguk-tenguk, omong-omongan. Oh, tetek kuwi tetek, tenguk. Heeh. Tenguk dodok. Oh, tetek ki dodok. Nek aku lingguh kuwi aku Tetek ki tetek. tenguk-tenguk. Aku iki lingguh Nek iki tetek tetek. kuwi nggo tenguk. Iya tenguk dodok. Heeh. Berarti nek sinden-sinden iki tetek kabeh. Heeh. Aku ya tetek. Iya. Kowe ya tetek. Ora. Kok ora kowe ya dodok lho, mosok ndodok kuwi. Wis kok tak jelaske nek bubar tak jelaske. Oh, beda meneh. Tetek. Tetek adalah duduk. Duduk. Iya, Pak tet. Seno juga lagi tetek. Iya. Suka tetek, aku juga pasti tetek. Aku juga suka. Kok suka ya jelas. Nongkrong maksudane. Heeh, ayo nongkrong. Nongkrong sama membahas opo engko contek-contek ra oleh contek. Ora entuk nyontek. Iya, golek gawe tugas diskusi. Ya, Kafe-kafe. kowe arep nembang apa? Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu ya Ana sing nderek, tapi nek aku rung apal bawane. Oh, piye Ya nyambut gawe ya kok ora apal? ya ngepek, Apa? ngepek. Ngepek. Ya wis karepmu. Kok ngepek? Kata-katane iki ngepek. Sajane aku nek arep lara asmara maune, tapi ra sida ya. Ora masalah. Lara asmara sik engko sambung wanci dalu Mbak Ayu. Mbak Ayu. Heeh, kuwi lara asmara. Oke, oke. Ki meneng-meneng S2 lho. Ayo S2 padake opo? Psikologi. Sinden iki menjunjung derajatmu sebagai dalang yo aku iki padaku. Kok sik, kowe kok menjunjung derajatku sebagai dalang ki ngopo? Hubungane apa? Loh, sinden tuh biasanya direndahkan cuman sebagai penyanyi. Ini aku yang sekolah tinggi-tinggi mau nyanyi, mau nguri-uri budaya Jawi iki langka padake. Wah, ning nek aku trimo golek sinden sing ngene-ngene iki ora S2-ne iki malah gampang diajari Jawa. Aku iki S2 ngepek. Marai mumet ndase. Ora apa-apa, sing penting kan payu. Ah iya nek le payu iki payu. Kuwi pentinge. Iya, keuntungan aku iso Keuntungan. Ngejak kowe iki keuntungan. Ya adalah ekonomi bisnis. Ya ini bawa ya Pak. Bawa ya. Udan nggih Pak Jawa. Ngeyup, ngeyup. Apa bawane iki ne? Ah terserah. Aja turu kowe ya kena. Oh iya. Aja turu sore kaki. Ya, suarane ya iso diandalkan. Dewa nganglang jagat Nyangking pokor nyangking pokor kencanane he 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 isi neto ngoten tulak sandang kelawan Ya iku bageyan nipon Wong melek sa wong melek sabarna rimo. Ya, mangga. Lara asmara. Ya, monggo diaturke. Yuk. Aduh wong bagus nalikane sepisan ketemu kono kae gawang-gawang angel dilaleke. Aduh wong bagus aku uga ora bisa lali kangen ning atiku kaya kaya ngenteni tekamu. Muga muga Gusti tansah dadi srana dadi srana asmara. Tude. Mlung. Na na na. Aku ngenteni. Aduh wong manis sepisan ketemu kono kae gawang-gawang angel dilaleke. Aduh wong bagus Kudu kudu iso ngolah napas. Kowe Iya. meh. Oh, kok ngono kok le muni mung angkat derajat. Sing mengangkat kuwi ndasku. Dudu awakku. Ayo ning suaramu ki mau nek nganti ketrikel, wah, penonton do ngrasani. Wah, Elisa iki S2 kok nyuwara rapik. Ayo. Oh iya, bener bener. Kudu Aku harus sering olahraga ya, Pak. Ora olahraga, mengatur napas sing pinter. Oh iya bener. Sama kalau jarang olahraga emang kayak gitu. Ambil napas. Iya. Buang. Aku nek le nyedot napas telat mesti blero, yakin wis to. Oh iya, dadine le nyebul kapane? Ditarik kapan, disebul kapan? Sakarepmu. Piye to mau ngandani? Nek arep swara tinggi iki nyerot napas. Nah, kuwi swara tinggi, Oh, iya. swara perut. Nek kepentut piye ne? Ora apa-apa ketutup swara gamelan. Ora apa-apa ya, Pak. Ayo kuwi wis dadi ciri khas sinden-sindene kok dadak gaya. Iya. Sinden ki le mulai ngono rak mergo gamelane seru. Tundlang tundlang titit titit titit. Yo, mangga. Aku Mengucapkan selamat kepada Jana Badra nganggo basa Inggris S2 kok. Nganggo basa Inggris. Nganggo basa Inggris. Aduh, aku leli e. Wah, kok ngono. Lah kon sinau basa Jawa terus. Congratulations dah. Apa kuwi? Ah, congratulations kowe ora reti. Congratulations and celebration. Oh. Ya wis ngono kuwi wae. Iya. Nek arep tambah ya tambahi sikik sangune. Tak andane kowe iki wis tak tambahi dhewe lho kowe nang amplop iki kok muni tambahi sikik tutuk gundulmu modar kowe. Ya aja sia-sia ora. Ki mau ngetokke sinden sing rada cenanangan kok. Ya. Saiki sing alusan, Mbak. Ayu Purwalestari, monggo. Ya ki made in Wates asline ya. Lenggahe neng Terbah Pengasih Kulon Progo. Oh iya. Ki sing biyen nalika cilik-cilikane sok dijak karo swargi Pak D Gita Toyan kae no. Iya. Nggih. Isih ngil-ngil saiki wis gedene semono. Iya. Saiki wis ora manggon ning Terbah. Ora. Dicolong Lesmana Mandra Kumara. Neng Bantul. Heeh. Nek Jawab. Nek ngakune Gatot Kaca. Gatot Kaca apa? Ngono kok Gatot Kaca. Ngakune bojone jenenge Gatot Kaca. Kaya basiya ngakune Gatot Kaca. Iya. Sambung wanci dalu no. Oh nggih. Iya. Ya, ah. Ngono kuwi sa, nek nganggo kepekan sing cilik ngono kuwi ora buku dideg. Suwe-suwe apa jenenge iki sinden nggawa laptop ayo. Ya ben keren iki betoe minuse iki lho, mataku rada picak, dadine ya rada gedhe. Wah, gene ngrumasane nek matamu iki ra weruh. Ya pancen. Mbok sesuk rasa nyinden. Lah piye kon ngopo? Engko aku nek ngelamar pekerjaan gue protes. Kok goleki sinden petuk. Angel lho. Wis nang kono wae, rasa cerewet. Malah muni-muni. Ya, sambung wanci dalu. Ya. Napa lho, Pak? Salah ra muni-muni. Lho ya pengambilan suara. Oh, pengambilan suara. Senadyan to ngopo menjap-menjep. Wis rasa tok gagas bojomu iki rasa tok gagas. Bojomu iki blas ra tau ngalem suaramu apik iki ra tau. Nggih, ketok iki kono piye ngono. Heeh, nek karo liyane wos. Jos. Anggere sing nembangi kagubuk asmara. Monggo asline semene iki apik dhewe iki nek gelem ngakoni mek suaramu yo. Iya. Sing alus tur yo nek klasik yo kecekel iki meng kowe. Dianjepi lho, Pak. Rasah digagas. Cemplungke meneh pene. Nggih, cerak. Piye? Ngene. Tangkep bumi langit prasetyanku Tan ginggang tan genggang sak rikma lan kang mas kang gemasake nano nena nano yakti pengen tak tambung tambung ning kakungmu ning kakungmu tan lila mesti kandhek kepang grahita angel nggonku angel nggonku muwus os neno yen rina banget nglang gena ganti yai sambunga sambunga ing wanci ratri nanono karya usada kapan Sing gedhe pangapur. Ya. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujan Nena nena Kang Mas kang mratitisake mure lestarine tine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke Ramu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Omo tenan sida dadi jatelu tak ganti ndika poge mati. Iya. Ya. Pisan wae ya nak men rata. Ya. Neno. Mendah boyo yen to sida urip lan ngantika Jur lahir putri Sulistya terus bisa yuwana Yos. kang Tunda. mesra. Ya, sambung wanci dalu ya. Karyane sapa? Pundenku sing ngarang Sriyuning Mustika Tuban. Ki Haji Sukron Suwanda saka Blitar no. Oh iya, karyane iya iki ya sing ngarang Sesideman, ya sing ngarang Sambung Wanci Dalu, ya sing ngarang Siuning. Oh, Sriyuning kok Siuning. Sriyuning ya ngono ya. Heeh. Yo sak lagu engkas mak. Ya Mbak Rido kaya kowe tumuli ngadeka ya. Iya. Sinden saka Majenang. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah iki sinden apik kaya kowe ngomong pisanan wis assalamualaikum muluk salam. Riwen, Pak. Nembang. Nembang apa? Ya nembang nganggo gamelan. Kene iki kan ngajak gelut ya, takoni bener-bener kok. Apa? Nyong takon bener-bener nembang apa nembang nganggo gamelan. Lah iya nembang nganggo gamelan Rika bawa bawa apa manut maring Rika sing Oh, isa iya. apa. Tulis sing apik nek Rika suarane ya sing cara Pasundan. Oh, kayak gue. Ya, Ya, bajing loncat. ya ora apa-apa. Bisa? Ya bisa. Aja sini-sini. Ora. Ya, nek bisa ya omong bisa nek ora ya. Cerewet bae lu. Kiye, kiye. Kiye sinden samber gelap kiye nak. Iya, wong diomongi kok malah cerewet bae. Lah anggere ngisin-ngisini ya ora usah digawa. Hah? Anggere ngisin-ngisini ora usah digawa. Tuli ya cengkok Jawa maring cengkok Sunda ki beda. Iya, nyong ben ngerti, ora usah marahi. Oh ya wis, sakarep Rika. Ya aja marai. Tuli dirungana. Iya. Kleru awas. Rungana rungana rungokna. Rungokna. Iya. Ya. Rungakno. Ya. Siki abang kok. Ngesuk Rebo. Ngesuk. Ya saiki siki. Saiki iki siki. Heeh. Sida ora jane. Sida gek muni kok. Kari mecotot angel banget. Gunung Galunggung Kapungkur. Suaranya kayak suling ya, Nak? Iya. Suling. Wow. Kene ngrika kaya sakaratul maut. Dengkul Rika. Kule nembang kaya wong sakaratul maut. Terus nyong ora bisa kaya cengkak kaya kowe ora bisa. Kuwi seneng ora wong kulon ora bisa kaya kowe. Ya ora, Mbak Ayu be pinter nek nembang. Sapa? Mbak Ayu. Mbak Ayu sapa? Mbak Ayu Purwa nek nyong nonton nang YouTube streamingan nembang bajing loncat ya main. Ya apik, Tuli Ayu pancen suarane apik. Iya main, suaranya apik banget jan. Suarane main. Gunung. Ngapapak pada ndeleng nang nyong kabeh gini ya penontone. Ya pada seneng maring suara Rika. Oh, Rika ki ya sing sinden cerewet banget. Kiye, kiye. Ya kiye, ya kiye. Sulinge, sulinge melu ya. Apik banget sulinge melu ya. Iya. Ki mau nyong karo Pak Tusyo salah alamat. Salah alamat kepriwe? Maring anu Jana Badra sing nang kana ora sing nang kene. Pingit. Iya. Ya cenanangan. Tulis dina tulisane Jana Badra Wates, peremian gedung Jana Badra Wates kaya kowe. Lah kan nyong ngertine mung Jana Badra kaya kowe tok lah katulisan keterangane kae Ora Mas Mantri. nganggo tok. Salahna sing awe kae sing tukang ngendang mung Jana Badra kaya kowe tok. Ki aja nyalahnya si tukang kendang. Salah ya maning, salah maning nyonge. Aja nyalahnya si tukang kendang. Tulis Rika wani maring Oh iya iya iya. maring Iya. Prastiwi. Ora wani lah Bu Pras. Itu sing kendang kesayangane Prastiwi. Oh. Kabruk Rika. Sumedang katunjang. Wah, apik sulinge ya. Nek ora ngati-ati iso keplintir cangkeme. Talaga sakawayahna. Rebabe melok. Wis melu kok apa Rika ora krungu. Ado sakamik sing rebab goblok tenan ki. Perek namik Rika duwe mik ora? Sing cedhak mik rebabe kaya kowe terus pancal modar Rika. Aja kejem-kejem. Ujarku wis perek mik kok limuni alon-alon. Ya iki rebabe ora wani maring mik. Si sitere ya melu. Citere melu Mas Bima. Adeh. Melu lah Mas. Kon melu kok angel temen sih. Ya. Rembecik di tengah leuweung junjunan. Ulah pundung mun kasungkur. Ana jekuken barang. Keloloden apa Rika? Ora keloloden ki malah nyong ngrasake kaya sedih banget ya. Walah, sedih ya, Pak. Heeh. Aja sedih-sedih, Pak. Wong rame-rame kaya aku sedih. Ki lho, nadane ki ana rebab, ana suling, ana suara rika. Iya, engko suwe-suwe muni kabeh kenonge barang, gonge barang, gong berine melu kabeh engko. Iya, mesti muni. Ulah sungkan tedi teang tarim Totoli, totoli, totoli. tarim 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 terima dawaya na ngencik di negara dina Sunda. Ya, ya. Yuk, gamelane. Yo. Yo, dados. Ning ning long long yuk. Hey! Matur suwun Mbak Rido, Rido. Pada-pada, Pak. Ya. Pada-pada, pada jayanya. Iya. Ya, pancen basa ya ngono kuwi. Ya. Ayo nak diteruske dhisik critane engko ndak mandeg dalan. Ya. Wis sawetara nggone padha gojekan ku gara-gara iso diteruske meneh. Ya ya tak derekke Mak. Ya, Nger. Kae wadyabala saka negara Wirata padha pacak baris. Ayo padha leladi sinuwun Prabu Matsopati. Ayo Nger tak derekke nak. Jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu ngoro. Mestine aku kudu matur nuwun karo Patih Nirbita. Suwijining kewajiban ingkang angel ditindakake ning merga nggone banget tresna kalawan panjenengan ingsun nganti apa ingkang wis ndak impi-impi dina iki kelakon. Kunti, kowe padha raharja sak pratamening Wirata, Kunti. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Eyang. Ya, ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat. Pangestuning pun Eyang tampanana ya Kunti. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Puntadewa padha raharja. Wijakangka tansah pinaning kanidadan Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Ndak tampa, ndak tampa. Pangestunipun Eyang tampanana ya cah bagus. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Permati padha raharja sak praptamu tansah pinangan kawidadan Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Durgandana. Ya, ya tak tampa cah bagus. Pangestunipun Eyang tampanana. Bratasena padha raharja sak praptamu nggir. Kula putuku cah bagus Bratasena. Wah. Tansah pinayukaning kawidadan niring sambikala. Bektiku katur ngersaning Matswapati kakekku. Ya, tak tampa pangestuning Eyangmu tampanana. Ndak gegem ndadekake jimat. Iki rak Semar to? Nggih. Nggih, kula Semar. Lha. Lah kok dadi kowe ya melu? Kula niku ora tau pisah karo para Pandhawa. Pandhawa teng alas kula ya neng alas. Pandhawa teng kraton kula ya neng kraton. Bungah susah bejo cilaka kula ora iso pisah karo Pandhawa. Iya, iya Kyai Semar. Raharja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, iya Kyai Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Kowe kok rada katon kuru. Mangane arang-arang. Teng alas niku nek mangan nggih mewowoan sing do tiba, ngombene nggih ming banyu sendang. Nek enten pendhita sing tekeng alas terus paring jaran kali para Pandhawa nggih arep sithik didum wong pirang-pirang niki. Pandhawa 5, Panakawan 4. Entuk sak emplokan ya dirasake penak. Nyatane nggih iso urip enten wana. Iya, iya Kyai Semar syukur, syukur aku matur nuwun. Dene kowe tansah momong marang putu-putuku Pandhawa Semar. Nggih, nggih. Sampun dados kewajiban kula. Kuwi sapa Semar mburimu kuwi kok mata tok? Niki Gareng. Niki nderekke Pandhawa wis kena tipes ping 4. Raharja sak praptamu Gareng. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula kunjuk. Wah, mesake temen. Lah mbok nek kowe ngelih kono mlebu kraton kono, entekno Nala Gareng entekno. Ning gedhe, gedhe nggonmu tansah momong karo putu-putuku Pandhawa Nala Gareng. Aku matur nuwun ya Nala Gareng. Nggih, sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Ora omonganmu kok nganggo iki ngopo? Niki jane arep omong ning ukarane ora metu. Dadi ming ngonten tok. Iya, iya, iya dikuat-kuatke tasih kiat niring sambikala. Petruk sing dhuwur kuwi rak Petruk to? Nggih, sinuwun. Wah, kowe ketok Nggone bergas dhewe. Nggih, pangestunipun kula sambi maling. Nek ngelih pripun mlebu Karang Pradesan nyolong ngoten mawon ora sing penting ora mboten gawe kapitunan. Sing tok colong bangsane apa? Nggih mung intip dipepe. Niku mengke kula kum terus kula pangan leh Bagong. Lah kok kakangmu ora tok wenehi? Gareng niku kulino mangan enak, nek mangan sing ra enak niku sok ora doyan. Mula ya kula nengke mawon. Weh lah iya, Petruk matur nuwun kowe wis momong karo Pandhawa. Nggih, nggih sinuwun. Bagong sing mbri dhewe kuwi. Nggih. Lho, Gong, eh? Kowe rak momong Ndara Pinten Tangsen to? Kok tok tinggal rene iki? Tak lebokke krondo. Salahe kok ngayal banget kon ra pengen mlayu-mlayu kok cenanangan tekan kono-kono. Ha isih cah cilik kok karangan. Iya. Wis tak leboki krondo, tak titipke wong pasar. Aku pengen mlebu kraton e, Tru. Ha iya, iya. Ya ora apa-apa. Heeh. Sapa itu? Ana wong ngebel sajae arep ndelok wayang ning ora tekan nggon. Ya wis ben. Kundi wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wanter pawarta ingkang tak tampa. Pandhawa mati ana ing bale Gala-gala ana ing kutha Pramanakati. Nalika semono penggalihipun yang wis pepes bayu kang tapis kaya ora duwe pangarep-arep aku krungu yen to Pandhawa tekaning pati. Nanging jroning pikirku kok ora percaya. Tumuli aku kongkonan kelawan kepati Nirbita takon ngopyak laladan ngendi wae supaya iso ketemu kelawan Pandhawa. Dinune kepareng ing Jawata isih marengake yen to Pati Nirbita ketemu kelawan para Pandhawa. Dina samengko pancen bener. Sira ndak timbali sowanana ing negara ing Wirata, ya mung mengko dhisik nggone pun yang bakal paring dawuh. Lah kok dadi nganti bisa wal saka bebaya geni ingkang mesthine Kurawa padha netepake Pandhawa tekaning pati. Larah-larahe piye? Inggih. Nalika semanten kula kaliyan anak kula pun Wija Kangka lan Wija Narka menapa dene Pinten Tangsen sampun sami kepati anggenipun sami tilem. Namung Bratasena ingkang kula weling supados sampun ngantos tilem sedalu menika. Dumadakan boten ngertos sangkan paraning bilai wonten geni ingkang tepung gelang kekalangan. Angobar bale palarmanipun para Pandhawa inggih menika ing kitha Pramanakati tanggap ing gati ingkang wayah. Bratasena tumunten nyaut kula miwah kadang-kadangipun sedaya tuwin panakawan dipun gendhong. Nalika semanten sampun boten ngraosaken gesang krana sampun boten wonten margi ingkang kinarya lumampah uwal saking bebaya geni. Lho lha iya, terus dumadakan wonten pelajaripun wujud sato kewan garangan pethak ingkang gumlibet sakngajengipun Bratasena. Tumunten kula dawuh kaliyan anak kula Bratasena supados sangetutaken wujuding garangan seta menika kala wau. Kanjeng Eyang lumampah ngesong bumi garangan menika kala wau saged dados sarana wal penandhanging para Pandhawa. Tumunten kula timbul wonten ing laladan wana Ngeka Cakra. Lho, laladan wana Ngeka Cakra kasinggihan mekaten. Ngeka Cakra kuwi kebawa keperintah negara. Eka Cakra nalindrane jenenge Prabu Baka Nalindra Yaksa. Mongko kerem sarta karem mangan daging menungsa. Kabar sing tak tampa saben pedusunan pendak seminggu sepisan kudu ngaturake kawulane dadi cadhong panganing Prabu Baka. Lah banjur piye? Nalika semanten kula mapan wonten ing dusun Manahilan. Nalika semanten tinampi dening Demang Hijrapa. Tumunten nalika kula ngipeng wonten griyanipun Demang Hijrapa, Demang Hijrapa sak kulawarganipun sami nangis krana benjing-enjing kedah ngaturaken kawula setunggal kinarya cadhong panganipun Prabu Baka. Nalika semanten Bratasena anak kula sagah dados lintunipun Demang Hijrapa sak kulawarga. Tumunten anak kula dipun borai bumbu rujak Dipun aturaken Prabu Baka Bratasena kuwi inggih mekaten. Lah sabanjure nanging boten Bratasena ingkang pejah, Prabu Baka ingkang pejah sakmangke negari Ngekacraka merdika krana Prabu Baka sampun sirna saking tanganipun ingkang wayah pun Bratasena eyang jagat Dewa Bathara. Kowe iki Pandhawa iki pendhak nang di papan kok gawe becik kuwi lho. Nang ndi-ndi nggon kowe gawe apik, nang ndi-ndi nggon kowe gawe becik, mongko sing tok gawe becik mau kowe durung karuan tepung, kowe durung karuan ngerti. Ning wong sing gawe becik mau pancen kudu dilakoni. Nadyan ora tepung, ora srawung. Ning wong gawe becik ngono pancen kudu tanpa nganggo milah-milahake antaraning tepung lan ora. Inggih Kanjeng Eyang. Nalika semanten tumunten kula pinanggih kaliyan Patih Nirbita. Lajeng Patih Nirbita dawuh kaliyan kula supados sowan wonten ing Wirata. Iya, iya. Ya bener. Prabu Baka ki ratu sekti digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Mungsuh Bratasena tekaning pati. Kasinggihan mekaten. Apa Bratasena tumandang dhewe? Mboten, kalih kula. Wuh, karo Petruk. Nggih, nambah. Mboten nonton kula sapa sing mateni Prabu Baka? Lambemu, Truk. To mong yo. Ndara Bratasena ki sing temandang aku siasate. Siasat apa? Siasat mencuri. Petruk omong, mbok iki ratune iki lagi omong kuwi ora usah omong wae to. Meneng ta, Truk? Gong kowe iki ndek kewajiban momong ndara pinten tangsen lho. Wis tenang wae tak leboke krondo. Wis ora bakal luwal, ndarane kula sedaya ora bakal ben. Kaya aku mbiyen momong anakku kembar kae tak leboke krondo tak jak mubeng-mubeng. Heeh. Lajeng kepareng paduka kados pundi ya? Pundi? Wonten dawuh. Kowe wis krungu apa urung? Babagan menapa? Ngastina ndapuk Prabu Anom ingkang bakale gumanti kepraboning Destarata. Wonten ingkang kadhapuk Prabu Anom mau ora ana kejaba mung pambayuning Kurawa, ya kuwi si Kurupati. Pinaringan pangkat Winisuda Kabriwada Prabu Anom Kurupati ya Prabu Anom Jaka Pitana. Nalika semono aku mireng pawarta ingkang kaya mengkono mau, bingung. Mergo aku jejering wong tuwa. Lan aku ngerti yen to Ngastina kuwi darbaing para Pandhawa. Yen to nganti kabar mau tekan para Pandhawa, yen Pandhawa cukeng njaluk negara Ngastina, Kurawane adreng tan wurunga bakal dadi ajanging pasulayan mongko padha-padha turasing wiyasa ing Saptawarga. Inggih. Mula jejering wong tuwa kaya aku kudu iso gawe srana rukuning putu-putuku nadyan aku kudu kelangan. Nadyan aku kudu kelangan. Ning bab mau ora tak penggalih. Lan kowe ngerti yo. Nggone ora ndak timbali swanane negara ing Wirata iki sayekti bakal ndak paringi triman. Bakal ndak paringi triman. Ora ana le kejaba wujuding wana mertani. Wana mertani iki kebawah keperintah negara ing Wirata kae wujude alas bebondotan babatana resikana kundi. Resikana lan babatana yen wis tok babati nganti resik dekana negara yasa praja sing apik, yasa praja sing becik, men anak-anakmu ya kuwi Wijakangka, Wijanarka, Bratasena, Pinten Tangsen padha ngrasake kamukten ora sah ngemis none Kurawa kundi. Anakku nggih Bratasena. Undi Prabu piye? Puntadewa Permadi, iki wae nggonmu tansah prihatin. Iki undu-unduane nggonmu tansah nandur kabecikan. Wong sabar, wong ikhlas kuwi dadi kekasih sing gawe jagat. Dalaning rejeki kuwi bakal maneka warna, Bratasena. Aja nangis. Kowe aja nangis, Kundi. Apa ingkang dak paringake iki sayekti aku lila lahir batin kanggo kamuktening putu-putuku wis. Ngestina ora usah tok uthik-uthik. Ngestina ora usah mbok kapak-kapake, wis ben do mendem kamukten dulurmu Kurawa Bratasena. Wong ki nek mangan apa-apa kewowoken ki bakale ora bakal waras ning awak, ning bakal dadi jalaran kebaking penyakit. Ora mangan, ora derajat, ora bondo donya, ki nek kakean kuwi bakal nggerus ning awak tur dadi pancatan nggene enggal modar. Tak kandhani. Wah, iya. Wis, kowe ora usah dadak ngucik ke Prabon Ngastina. Merentani kae babatana. Merentani kae babatana. Merentani kae dadi darbeking para Pandhawa. Yen ngono Gundi Babu aku njaluk pangestu. Kowe arep nendi, Nger? Aku arep babat wana merentani. Apa ora prayoga dipetung dhisik? Wah, ngenteni petungan. Ora usah nganggo petungan, sing baku percaya lan duwe niat wong ku yen men kandhek ana ing pengarep-arep lan kandhek ana ing kekarepan ora bakal kelakon. Niatku wis tak tekake tekad gandeng wis entuk palilahe Matsawati kakekku. Niatku iki bakal tekan tekad mergo tekad kuwi pok ing karep. Wah, yen ngono men diwangi karo adimu, Permadi apa kakangmu Puntadewa? Aja, wis aku dhewe. Gawean kasar lak tandangane dhewe. Permadi mengko yen nganti kulite kena ri ndak malah ora bagus. Wah, Puntadewa kuwi ora tau tumindak utawa nyambut gawe sing kasar. Usung-usung sedhela le pijet patang dina. Ora usah dadak padha melu-melu Matswapati kakekku, Gundi Babu, aku njaluk pangestu. Wana merentani tak babatane Bratasena ijen. Waja iki ora kaya putuku si Bratasena. Bareng wis tak lilani agan tumandang karya. Kundi wonten paring dawuh. Apa ora luwih prayoga lamun sira saat majamu tansah amemanuki lakune anakmu si Bratasena? Inggih, niat kula panci mekaten Kanjeng Eyang, kula ugi mboten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kula diambebantu dhateng kadang kula pun Bratasena mboten ketang namung sekedhik pambiyantunipun ingkang wayah Kanjeng Eyang. Semanten ugi kula ugi badhe ambebantu dhateng kadang kula Kang Mas Bratasena. Lah, Yen kaya mengkono kuwi tegese pakaryan ingkang kudu ditandangi Pandhawa 5 kabeh melu tumandang. Semar kowe aja bali ning Karang Kadempel. Ning Bantunen Bratasena nggone babat Wanamarta. Ah nggih. Ah nala Gareng iki urung wayahe bali. Isih nyambut gawe. Eh ora. Kowe anggere aku mah tak pendhem urip-uripan kowe. Nggih ampun ngoten, Pak. Awak kula wis lemes tenan. Ndaramu kudu babat. Kowe nek ora ngewangi sesuk nek wana mertani kelakon dibabat. Kowe mengko ora entuk manggon ning kono. Kowe ya kudu melu bebodro, melu rekoso. Upama ndaramu kelakon yasa negara, sesuk kowe ya melu ngrasake tur dasare kowe ya tetep dianggep abdining Pandhawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Tru, melu babat, Tru. Wah siap nah aku. Aku wis nggawa kampak barang jugil ya wis nggawa. Babat kok nggawa jugil barang ki boleh maling ki wis, Tru. Ayo niate ki wong jugil ki sisane alat kuwingi kok ya. Ha iya. Iki babat Wanamarta apa Wanamertani? Sing dingendikake panitia mau Wanamertani. Wo, Wanamertani. Heeh, nek Wanamarta wingi dek ning Toyan kae Wanamarta. Nek saiki Wanamertani. To wae ngene iki padune kowe mau krungu swara penonton ta, Tru? Heeh. Penontone do muni, "Oh, padha sing wingi kae padha tak ganti." Ha iya. Ya dalang ra kurang lakon. Sanggite dhewe-dhewe kok ya le. Oh, sanggit piye-piye entuk anggere iso mathuk lan mlebu ning crita iki ora masalah. Ngono ya. Heeh. Diowahi piye-piye ora masalah, arep dijejerke jim ya ora masalah. Waton kabeh engko tekane ngendon sesuk-esuk ki lakone mulih. Iya. Ora mandeg dalan. Ha iya. Ya bener pancen ya kudu berinovasi kaya ngono kuwi. Tur dasare babat Wanamarta ki ya akeh sing wis do nglakokke mula ya iki rada digawe beda sithik ya, Tru. Ha iya. Ora ketang akeh sing pro kontra. Wis biasa, pro kontra iki biasa. Lho Wanamarta kok lakone kaya ngene. Nah, kuwi jenenge wong sing ora gelem ngonceki lakon. Heeh. Kuwi iki do omong apa? Iki ora nyangkut sampean kok. Iki omong dhewe kok. Iki suara rakyat. Ora suara penggede-penggede. Penggede iki diem, tenang, karo tanda tangan nek ana proposal masuk. Iya. Agung ya malah. Iki suara rakyat kok. Heeh. Ya wis Petruk Gareng Bagong bendaramu Bratasena ewangono. Nggih, sinuwun ngestakaken dawuh. Ya rek ya. Ah, ngestakaken dawuh. Ya Gong ewangi ya. Ya, ayo ora babat cilik aku kok tasik mbubuti suket. Heeh. Aku paling seneng nek mbubuti iki, Tru. Ha iya. Engko tak mbubuti mboko siji supete, sukete. Iya, kok senengane. Heeh. Anggere dibubut meringis. Ha. Tak antil jasmu lho, Gong. Aku nek gagas omongane Ponokawan iki jane pun jijiki omongane. Ning nek tak rungokke kok kaya arep melu guyu. Ah, berarti sampean penggemar. Penggemar ora. Seta wonten timbalan ing ngadhawuh. Utara wonten timbalan ing ngadhawuh, ketapne para wadyabala negara ing Wirata. Lho. Jejaga ning aja melu-melu babat mergo aku ngerti watak wantu ning putumu si Bratasena. Kayen tumandang kepengin ijen, ora ana ingkang padha ngrewangi yen ora entuk parilahi si Bratasena. Lho iki. Jejaga tampel wates wana merentani yen ana ingkang marajal saka sela selaning garu ingkang mesine bakal tumindak ora prayoga marang putuku si Bratasena undurna. Lho iki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Lho iki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Kunti wonten maring adhawuh. Apa ora prayoga kowe tak kanthi manjing sasana pambujanan? Miwit anak kula Bratasena lampah babat niating batos kula mboten badhe nendra miwah mboten badhe kula dhahar. Menawi dereng paripurna pakaryanipun anak kula pun Bratasena Klilanana, kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang, kula badhe nututi dhateng lampahipun anak kula pun Bratasena Kanjeng Eyang. Yo sing ati-ati, sing ati-ati Kunti.